rasane ati kang nandang sengiting liyan nyawa aku kowe lopo katresnan senadyan donya ra bisa nampa bakal tak joko yen durung kabisa mereka kuwasa. Ngapa tuh sayang mana tuh? Ada lalai juga Gus arep tumeku ngendi katresnan iki yen to aku sliramu ra direstonne mas senadyan donya ra bisa nampa bakal tak jaga yen durung kapisa mrenggang kuwasa. Kang mas kowe sing sayang ra lilo aku kudu kelangan Mas mustika nengati dongoku siji tresno iki abadi dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula anggon kula lapo tresno datang kendhat saking coba tak rewangi tak padani laire tresno kang suci kasunyatan yen tak aku sliramu isih nyawiji. Disidake Mbak, sidake. Janganlah. Kang mas Iyo. Ralilo aku kudu kelangan Mas mustika nengati dongoku siji tresno iki abadi dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula anggon kula lapo tresno datang kendhat saking coba tak rewangi tak pateni laire tresno kang suci kasunyata yen to aku sabar yo. Mas Wawan monggo ibu goyang yo monggo Pak. Raja sawer yo. Mas mustika nengati dongoku siji tresno iki abadi dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula anggon kula lapo tresno datang kendhat saking coba tak rewangi tak pateni laire tresno kang suci
sliramu isih nyawiji. Hey. Ayo dek, ayo. Kemas kowe sing tak sayang ramilo aku kudu kelangan. Nimas mustika ning ati dongoku siji tresno iki abadi. Dewa-dewa ning asmara kuwatno ati kawula anggonku lambut tresno Katan saking coba Mariwangi kapateni Akhirnya tresno kasuci Kasunyatan Yen aku sliramu isih nyawiji Dewa-dewa Ning asmara kuwatno ati kawula Anggonku lelapat tresno Natana gendat saking coba Mariwangi kapateni Akhirnya tresno kasuci kasunyatan yen to aku sliramu isih. Yo kanca-kanca Karang Taruna foto dulu mas, foto dulu mengko lagi beresi kabeh. Yo makasih Bu. Oke.